Jadi hati-hati. Ojo mung pinter tapi akhlake kudu dijaga. Mergo wong di ilmu ning adate rusak iku wis ra dianggep masyarakat. Malah ilmu sithik wae sementing tata kramane Kala ngendika sapa sahibu muwafaq, wong kang anduweni kitab muwafaq. Ruya dan riwayataken apa annahu satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, Ra'sul akli utawi Rasul akli koe akal badal imani sa'wisi iman iku atawadudu kasih sayang ilan nasi maring manusia. Wa ma yastawni lan ora amprih semugi sapa rajulun wong lanang an masuratin saking musyawarah wa inna ahlal ma'rufi lan sak temene ahli keapian di dunia ing dalam dunya iku humutawi ahlul ma'ruf iku ahlul ma'rufi ahli keapian fil akhirati ing dalem akhirat, fil akhirati ing dalem akhirat. Niki dijelasno ning intine akal sakwise iman iku atawadudu mencintai, menyayangi, mengasihi kepada manusia. Makanya ana wong nang pinter cerdas akale landhep tapi mbek wong gak duwe rasa kasih sayang iku padha mbek akale ilang. Apalagi kemudian akalnya yang cerdas itu digunakan untuk menzalimi orang lain. Nah, orang yang seperti itu tidak butuh dengan musyawarah. Nabi wis kelase Nabi oleh wahyu teko Gusti Allah, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Iku sek dikongkon musyawarah karo para sahabat dalam memutuskan banyak hal. Akhirnya seringkali dalam banyak hal itu putusannya sesuatu itu gak putusannya Kanjeng Nabi, tapi kesepakatannya Kanjeng Nabi karo para sahabat. Apa hikmah dari musyawarah itu? Uang itu nih dijak ngobrol, dijak bakasan, ya bahas jenis masalah, apalagi masalah besar. Orang itu merasa dihargai. Terus kemudian karena dia merasa dihargai, merasa terlibat, dia merasa punya tanggung jawab karena dia ikut bersepakat. Akhirnya urusannya gak urusannya wong siji, urusannya wong akeh. Nah, urusannya pun disangga wong akeh, ora tambah abot tapi tambah enteng. Makanya senajan toh sampean punya ide yang sangat bagus ya, ojo gampang-gampang mutusi dewi. Ojo gampang-gampang mutusi dewi. Punyailah kecenderungan untuk musyawarah dalam membahas hal-hal yang terkait umat, terutama hal-hal yang terkait umat, termasuk dalam keluarga. Keluarga pun gak ada musyawarah mati.
Jadi liyane dianggap robot yang digerakkan karo kepala rumah tangga. Nah, keluarga ngono itu keluarga mati. Senajan toh sampean itu sudah punya inisiatif, punya ide. Tapi ketika itu kemudian sampean putuskan sendiri, terus menginstruksi pemerintah untuk melaksanakan, akan beda sekali dengan orang itu tidak musyawarah. Kecuali dalam hal-hal yang sifatnya apa, hukum gitu ya. Nek wis kena wahyu wis tanpa musyawarah. Tapi senajan toh ngono Kanjeng Nabi itu sangat suka musyawarah, sehingga sahabat itu seneng lapo-lapo mbek Nabi, mergo ning lapo-lapo iku bareng-bareng mikir, bareng-bareng mutusno, bareng-bareng ngelakoni. Maka sikap otoriter adalah sikap yang dibenci oleh orang lain. Sama aja sampai punya ego tinggi, kemudian selalu sepihak. Pokoknya nek gak ngene aku mau. Nah, aku gak iso dadi pemimpin. Malah nek pengen dadi pemimpin aku malah sering nyimpen idene, ngurungono idene wong akeh dhisik. Kadang-kadang sampai sakjane idene itu lebih bagus, tapi karena mengutamakan musyawarah, akhirnya hasil musyawarah itulah yang kemudian diputuskan. Jadi ngono nek karo wong aja karepe dhewe, senajan sampean pinter. Karena pinter ning karepe dhewe ya engko dipikir-pikir dhewe, dilakon-lakoni dhewe, ning salah ditanggung-tanggung dhewe. Saya kemarin baru ya, terkait dengan persiapan acara mulutan, saya itu merasa paling ringan oleh mikir ya, ringan oleh tandang gawe. Apa meneh kaya Pak Ali siapa iso tandang gawe berat. Tapi karena kita itu musyawarah ya, menkonsep, merencanakan program kegiatan dengan job deskripsi masing-masing, akhirnya semuanya merasa ringan, fokus dengan job masing-masing, tapi dengan suasana kekeluargaan. Iya nggak, sama ngerasa ngono nggak? Nah, iki nih yang sono, iki sono aja. Makanya bendaharane barang kita nyowante. Biasanya bendahara lah bingung. Nek gak ketua karo bendahara, sing ketuane ngatur prosesnya, sing bendaharane mikir duit. Ini itu sudah tertib pos-posnya. Dan iya itu kemudian dalam konteks acara yang lebih kolosal, lebih besar, itu luar biasa. Kadek tiap-tiap lini dicekel karo wong-wong sing pancene ahline. Oh ya wingi sing bagian dalan iki, bagian dalan mapagunya ini. Ya ternyata pas. Bagian kendaraan bagian dalan. Lalu kendaraannya bunyinya itu macet. Lah umpama sing mapak lho ndek kono, terus gak ngerti mesin mobilan sing repot wong. Berhubung biasanya kalau kendaraan rondo-rondo ngerti mesin, tandangnya dhewe. Beres lho, beres. Nah umpama lho sing mapak nang bocah. Terus bunyinya mobilnya macet. Gak karu-karuan. Lho akhirnya bonceng. Iku ning bunyinya gelem. Termasuk bagian apapun, bagian konsumsi, bagian dokumentasi, bagian dekorasi, macam-macam, semuanya tertata dengan baik.
Wa ahlul mungkari lan utawi ahli kemungkaran fi dunya ing dalam dunya iku hum utawi ahlul mungkar iku ahlul mungkari ahli kemungkaran fil akhirati ing dalam akhirat. Rawan nyeritakan wing hadis sapa Al-Baihaqi Imam Al-Baihaqi kila dan usahakan fa illam yakun ay lam yujad dzalika sahib. Lamuno mongko lamuno ora ono ailan yujat tegese ora den temokaken apa zalika sahibu mengkono-mengkono wong sing anduweni akal karo tawadudu. Waniya wong munang dikai akal tok tapi gak dikai hati nurani, gak diberi sifat kasih sayang, tambah rusak dunia. Kalau ngendika sapa Ahnaf teruse kolbun iku ati murabitun kang sabar. Kolbun ati murabitun kang sabar. Ae sabirun tegese wong kang sabar. Ala adhiyatil khalqi ing atase pilorone makhluk. Ing atase pilorone makhluk. Ini termasuk kula belajar. Kula termasuk belajar nalikane kula dikabari ana wong oleh nikmat. Kula niku maksa ati kula maca alhamdulillah. Jadi kena ana kanca ya oleh nikmat ngabari mari bejopo terus dhewe atine alhamdulillah. Itu luar biasa, termasuk lakone wali. Nah saat ini orang lambene tok ono sing alhamdulillah tapi atine asem gak kondo-kondo. Itu siji. Yang kedua, belajar nalikane dilarani wong. Dilarani zaman saya gak dilarani fisik sih saiki, paling ono omongan gak enak, omongan elek tentang kita, maitu dewe, dek ngurine dewe, gak dengar. Nah menurutku belajar hatiku gak lapo-lapo. Mergo kesabaran itu belum teruji sebelum dia diuji. Wong kok ora sabar-sabar. Tapi kan mereka dalam suasana netral, kayak guru ngono ujian apa-apa. Nah, kesabaran itu akan bisa dikatakan kesabaran apabila diuji, disakiti, kemudian gak lapo-lapo, tenang, terus gak bales, terus balik nang Gusti Allah. Asabru ala Allah. Nek asabru gak ala Allah ngempet. Tersinggung jelas tersinggung, kalau aku tersinggung langsung diolah batine, diolah. Kon dielek-elekno iku. Iya pancen elek. Seket biyen wis elek. Iku jujur berarti. Rata-rata wong ngarani aku apik. Gawe iki aku dielek-elekno, tepak jujur pancen ono ning ngono. Iso ora terus sak rasane. Itu luar biasa. Nafsune kan tersinggung, nafsunya tutul isu nafsu. Kaya asu. Wong pancene kono elek. Asline kok tutup-tutupi sampe kotok-kotokno kaapian mutok saiki derekno ora trimo padahal kon asline pancen elek. Nah kon ngerti to ngono lho uji awakmu sing gerakno wong iku ora lambene gerakno lakune Gusti Allah kanggo nguji awakmu. Lha kok lara blok diomongi ngono nafsu ya mulek proses iku mulek ya. Tapi nanti hati itu cepet netral, ning duwe ilmu ngolah ngono cepet netral. Ono bocah gregetno ngono nang nyawang awake dhewe, alah kon yo gregetno,
siji ngono bae. Delok bocah gregetno sik gregetan. Gak usah gregetan kono bolak-balik gregetno Gusti Allah. Gregetno Rasulullah. Lha ngono terus dadi enak. Iya ya, padha dene. Terus akhirnya gak sedo muring-muring. Lah ngono kuwi wong nek gak wong ku sering eling Gusti Allah, sering zikir Gusti Allah. Dadi nalikane ana wong itu ya punya perilaku atau ucapan sikap yang menyakitkan kita, iku sing didelok iku aja wonge, sing didelok iku Gusti Allah sing gerakno wong iku dadi ngono. Iku ilmune wali. Jadi yang dilihat adalah sang kekasih yang menggerakkan orang itu untuk mengusik kita. Makanya urip ku aja kaya asu. Asu ku diantem balung ku sing diuber iku balunge, gak nyawang wong sing ngantemno balung. Dadi dhewek ning bolak-balik ngono pancene dhewek wateke kaya asu. Oh, gak usah sawang-sawangan padha dene kok sawang-sawangan. Aku ket mau dilu rawani mergo sing ngaji yo. Heeh. Ngaji ini gak ana labete saiki kapan-kapan, muga-muga ana labete. Amin. Ya. Tetap hal yastawil ladzina hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Laukana lamuno ono. Ruya dan diwatakan apa ana satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Laukana lamun ana sapa al mukminu wong kang iman. Iku ala qasabatin ing atase kayu. Iku ala qasabatin ing atase kayu fil bahri ing dalem lautan. Laqayyadha yakti nguwasaaken. Laqayyadha yakti nguwasaaken sapa Allahu Allah lahu maring mukmin. Nguwasaaken man ing wong yu'zi kang nglarani sapa man hi ing al mukmin. Laqayyadha yakti nguwasaaken sapa Allahu Allah lahu kedue al mukmin man ing wong yu'zi kang larakaken sapa man hi ing mukmin. Sampai diibaratno umpamane lho ana wong iku ndek tengah-tengah samudra numpak kayu dhewean, pangeran lo tetap bakal nekakno sesuatu yang menyakiti dia. Padahal dhewean orang kumpul karo menungso wis di tengah samudra ya, terapung memegang seongkok kayu. Wis gak kumpul karo wong. Ngono ku lho tetep bakal ditekakno wong utawa apa-apa sing nglarakno dhewe sebagai ujian. Makanya gak gelem dilarani wong, gak gelem disinggung wong, gak gelem di paidu wong, wis gak saurip. Gak saurip. Mati ya wae. Tapi urusannya tambah gede karo mungkar mangkir. Satu pengen mati saja, pengen lepas dari masalah. Nah mati, urusanmu tambah gede di alam barzah. Jadi akhirnya kita kemudian mempunyai pola pikir dewasa menghadapi realitas hidup. Di wae berusaha untuk sabar, untuk tenang, untuk tidak terpancing dengan hoax, tidak terpancing dengan fitnah. Karena memang hidup seperti itu. Nah, pokoknya janji berat kulitmu wis naring polisi ngono bae. Atene ngomong tok wis gak usah digubris. Kadang ilang motormu wis nang laporno polisi ngono bae.
wong omongan ae. Sak ana-anake wong sing ngelekno sampeyan, sak luwih akeh wong sing apik karo sampeyan. Gak mungkin wong sak kampung nang musuhi sampeyan padahal sampeyan gak salah. Paling lak siji loro berangkate teko kesemburuan. Ana wong disantet gara-gara asmara. Nah, nyantete targete seumur hidup. Mergo disantet pisan kok gak mati. Santet pindho kok gak mati. Kuku macan. Lalu masalah remeh ya Allah. Gara-gara mong gak ngenekno. Menyakiti seumur hidup, disakiti seumur hidup. Orang nyeritakan ing hadis sapa Ibnu Saibata, Ibnu Abi Saibah. Fa ilam yakun maqala mun ora ono ayo bi alam yakdir kelawan yen to ora nakdir sapa Allah. Ala sabri ngatasi kesabaran. Ala sabri ngatasi kesabaran. Andaikan sifat sabar itu tidak ada, cara pikirnya sederhana. Pangeran gawe kehidupan aman, nyaman, tidak ada cobaan, tidak ada ujian. Itu lah gampang sih. Lah gampang sih ya. Malah ewo menciptakan problem untuk kita itu ewo. Menciptakan kondisi mapan itu sebenarnya kan lebih enak. Karena sebenarnya apa ya? Stabil. Ya. Film itu kalau alurnya tidak problematis ya, kalau tidak problematis itu nggak menarik. Kemasan konfliknya itu lebih dialektik, gitu. Lebih kompleks dipahami oleh penonton. Itu makin mahal, kualitasnya makin bagus. Gara-gara kualitas kemasan konfliknya lebih bagus. Sengkuni. Nah, ada Sengkuni, ada Pandawa, ada Kurawa. Menariknya karena di situ ada konflik. Andaikan kehidupan itu kemudian diciptakan baik semua, stabil semua, bahkan tidak ada musibah, tidak ada ujian, tidak ada cobaan, alangkah monotonnya hidup itu. Nah, kehidupan seperti itu dijanjikan oleh Allah di surga, ojo khawatir. Makanya sebenarnya kalau kita ditempa oleh ujian hidup, kita itu sebenarnya main film. Nah, nanti yang kemudian memperoleh hadiah terbaik adalah yang bermain dengan cantik. Jadi memang hidup itu permainan, tapi bermainlah dengan cantik. Tulisnya status. Nah, makin dramatik ya ujian itu sebenarnya nanti makin bagus hadiahnya. Maksudnya ngene, aku ngomong ini orang kok bisa arep-arep ujian gak. Berarti arep-arep musibah Pak gak. Sopo sing gelem gak enak. Tapi ketika itu datang kan nggak bisa kita tolak. Cuman kita diberi tip oleh Allah nalikane ana ujian kudu piye. Tiga tip untuk melengkapi drama film itu. Sama tahu ngerti ya film James Bond ya? Oh, kan termasuk film terbagus ya. Karena di situ kemasan
konfliknya, kemasan rute perjalanan filmnya itu sangat bagus. Dan kalau nggak petenteng dulu kadang gak ro alure iki mau piye kok iso dadi ngene iku piye, mikir akhirnya sing nonton itu nek gak petenteng gak paham. Nah, masyarakat kita itu pola pikirnya masih rendah karena kualitas sinetronnya juga rendah sekali. Jadi proses peranan antagonis dengan protagonisnya itu kan sederhana banget. Ya. Ono wong elek terus engko sing apik menderita, terus sing elek kecelakaan. Terus sing menderita jadi bahagia. Ngono. Akhir-akhir mesti kecelakaan. Yang kecelakaan itu gak disyuting. Moro-moro ono mobil ati nabrak, dipotong seret terus moro-moro wonge perbanan. Nah, anak-anak yang cerdas, anak-anak sekarang yang cerdas paling gak seneng sinetron. Ibu-ibu ya kan, film-film apa Jepang, film apa itu Naruto itu ya. Nah itu kemasannya bagus, lumayan. Nah, apalagi ada filsafat kehidupannya. Tak guys story ya Naruto. Oh no, sing seneng gelut-gelutan ya Allah. Oh gelutnya pada ra kena ya. Jadi rata-rata pemainnya belas kayak susilat, tapi wagbek ngono ae. Terus dikei apa efek. Halo. Nah, ini gak ngangkat sikil rumpet tangan. Mulai ngambek iki. Fa'ilam yakun bi'alam yakdir ala sabri. Qala ngandika sapa Ahnaf tulus sumti. Iku dawane meneng, atau suwene meneng. Ruya kan riwayataken apa ana sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi layab lugu ora nyampe, tidak akan sampai sapa abdu kawula hakikatul imani ing hakikate iman hatta yahzuna saengga bisa jaga sapa wong lisanahu ing lisane wong, lisanahu ing lisane wong. Jaga ku artinya gak nglarani, guyonan kejrokan selagi nggak ngelarani itu tetap masih dalam konteks yang zuna lisana. Repot kan ya, dikon husu, sopan, toto kromo, tawadhu, yo gak kerasa. Ndolek penceramah tok mikire jero. Iki piye sapa ya? Sing kira-kira kena diterima masyarakat. Ono kualitasnya tapi nyenengno. Lah kan repot oleh penceramah ngono repot. Saiki mari kene mikir sapa maneh mari iki. Habib Mutahar. Habib Mutahar gak gelem ring Jawa Timur. Gak perkara apa-apa ya, perkara amplopé tipis. Gak perkara ngono. Nggak, artinya gini loh, kalau kita pengen mengundang mubalik yang bagus, yang disukai masyarakat itu kan budgetnya besar. Kon urunan 40.000 saya sing ketemek-ketemek. Nah, ribet lu kono klambi anyar anake mergo ati tampil pentas. Regane tus-tusan.
40.000 kelalen. Rawa nyritakaken ing atus sapa Tabarani yu Imam At-Tabarani. Waruya lan den riwayataken ana satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi rahima menyayangi, rahima ngasihi, melasi sapa Allah. Man ing wong hafidha kang jaga sapa man, hafidha kang jaga sapa man lisanahu ing lesane wong, wa arafalan ngerteni sapa wong zamanahu ing zamane wong. Iki sampeyan garis bawahi. Orang baik itu orang yang bisa beradaptasi dengan zaman. Anak saiki karo anak biyen aja dipadakno. Pola didiknya, pola tarbiyahnya bisa berbeda karena zamannya berbeda. Zaman TikTok. Ngerti situasi. Ana uang gak ngerti situasi, maido. Ngaji rokokan. Ganti tata krama blas. Ngaji gak kokro. Ono sing kawasan. Mergo dhek referensine iku sangat lokal dan sangat klasik. Gak ngerti. Nek ngaji dirang rokokan buyar, gak ono sing ngaji. Positif. Nah, tiba gak ngaji ya wis lah rokok-rokokan. Nah, aku duwe dalil. Pondokku agean aku niki ning ngaji bengi pas kilatan Ramadan, masyaallah kiai ini maca kitab nyepung asbayu asbak pring bongkotan niku. Rokok lintingan. Amarga apa Pak Yai ini ngerokok, mergo perokok. Nek gak ngerokok ngantuk ya males ngaji. Santrine ku ya ngono, ngerokokan kabeh wong kiai ngerokokan. Dadi oleh maknane lu iso jeda-jeda. Laukana lamun ana sapa mukmin wong malah. Iya. Ngerokok terus santrine niku terus ritmene iku ditirokno. Kala ngendika santrine ngono pisan. Dadi di ruangane kuwi ngaji karo kemendeng belo. Bisa ngaji di Kediri rontok paham. Ya ngono sakti-sakti kiai ini. Sampai sare ono apa? Paranormal entertain iki sapa? Sing di pondok anti galuh sapa? Bisa lah sapa? Ya tak delok ya. Di YouTube ya. Iku muridé Ujang Bustami. Ujang Bustami iku gurune di Kediri. Ini kawagian, misal. Nah itu namanya gak bisa memahami zaman. Ya akhirnya ketinggalan zaman. Akhirnya gak diarepi umat, utawa kersahno umat. Tapi ngono ku gak salah. Gak salah, isinya bener. Salah apa? Sing salah itu tempatnya rontok salah. Wa arafah zamanahu wastaqamat lan istiqomah apa tariqatuhu dalane wong. Wastaqamat lan istiqomah tariqatuhu dalane wong. Ora nyritakaken ing hadis sapa Abu Nu'aim. Abu Nu'aim kira dedawaken fa illam yakun mongko lamun ora ana aidi alam yakdir tegese lamun ora nakdir sapa Allah ala sumti ngatasi meneng walam yujad lan ora den temuaken minhu saking asumtu sapa waidun wong mintin kal khamsati saking
minhu saking wong menan awalan yujat lan ora den temakaken minhu saking wong sapa apa wahidun siji wae mintilkan khamisah saking mengkono-mengkono 5 dan yo umpama 5 pakerti ku gak ono rusak donya. Kala ngendika sapa Ahnaf iku mautun hadirun mati hadir. Ae matuhu tegese utawi matine wong. Matine wong. Khairun iku khairun luwih bagus min hayatihi saking uripe wong mati wae ngono. Ayo nip apa? Apa belajar muhasabah teko delok wong. Delok wong ya delok ngono bae, gak usah diomong ngono. Ana wong ku ya ben temu kancaku sambat ae. Ngersula. Dicolok gak kena ta? No kena ngono. Ana wong sambat ae ben pedho wong. Ya apa ya? Nek kowe elek. Wong ngono ku gak enak ya. Wong ngono kok gak enak. Oh berarti aku gak oleh gampang resula, gampang sambat. Ono teko langsung ngrasani, durung-durung langsung ngrasani. Madono kanca. Ngono ku taruh ngono gak enak ya. Oh berarti aku aja ngono kae. Teko langsung gojloki, durung ngobrol suwe gojloki ya. Gak enak. Aja gojlokan. Lu saman iso aku anu ya, sering mengambil pelajaran dari mengamati orang. Ngamati orang. Aja golek-golek kekurangan enggak. Ya ngamati ana wong ku ngene kok apik kok enak ya tak tirune. Kok ngene gak nyenengno ya. Belajar dari orang itu bisa. Jadi gini lah apa? Orang itu apa ya harus punya belajar dan mempunyai sosialisasi yang bagus. Perbanyak teman. Gak usah milih-milih konco. Karena orang itu kalau tidak pilih-pilih teman, itu perspektifnya kaya. Perspektif kaya itu gini. Jadi dia itu akhirnya pemikirannya itu iso akeh. Kalau kita itu dalam sebuah kumpulan terus bahas sesuatu itu kan kayak bentuk obrolannya semua macam-macam sih. Tentang satu hal lain pendapat itu semua macam-macam. Kayak bakas kopi atau rokok antrok, tiap-tiap orang punya komentar yang berbeda, cara sikap yang berbeda. Jadi dengan kita tidak menutup diri ya, berusaha untuk bersosialisasi dengan kawan-kawan, itu kita akan kaya perspektif. Perspektif itu cara pandang, sehingga jadi uang gak kagetan. Pahaman karo apa wae. Karena dia menyerap dari banyak orang lewat pergaulannya. Diserap secara positif. Jadi kok akhirnya paham, bocah ngene iki carane ngedepi piye ya ngene. Ning iki gak oleh digojloki, gak oleh. Iki kena digojloki, malah kudu wajib digojloknya. Iki rada serius iki. Digojloki kalau iya. Gojloki. Artinya gojloki bukan dalam rangka melecehkan, tapi Mendewasakan. bukan mendewasakan. Dewasa kok. Gojlokan sendiri kan untuk mencairkan baca. Bahannya itu bahannya pas ngono. Kalau saya lihat misalnya Gus Baha, itu dulu objek gojlokan itu dulu. Muridnya jenenge sapa? Ruhin. Itu tidak dalam rangka melecehkan murid enggak, sebagai variasi ngaji guyon. Nah pas iku sing menarik, Apa Ruhin karo Mustafa tersinggung ya? Enggak, malah seneng jenenge sering di cover
sampai iki bahasan karo apa? Apa jenenge? Netizen. Tapi ngeramut wong akeh kuwi tapi harus diusahakan, diproses. Nah, nanti Saman kalau sudah punya kaya perspektif, mentalnya juga makin kuat. Gak gampang wedi. Di lingkungan baru gak gampang wedi. Rasane wis ngene, alah kabeh wong wis padha wae. Masa beda-beda pikire. Manungsa ya ngono ku. Akhirnya di komunitas dimanapun dia masuk, dia akan dijadikan pemimpin atau paling enggak ditokohkan karena pemahaman sosialnya itu sangat bagus. Ayo ojo HP-an ae. Yang sosialmu belum mateng. Ya susu konsummu ya HP tok iku. Engko rabi karo HP. Duwe anak HP. Karena beda apa ya hubungan dengan benda mati dengan sesama manusia itu beda, hasil olahannya itu beda. Jadi orang itu kalau terlalu tenggelam dalam dunia dunia mekanik gitu, otaknya akan mekanik gitu. Nah, otak kirinya itu yang akan lebih dominan. Dia nggak peka sosial, antisosial. Tapi yang ditakoni bangsa IT misalnya, bangsa HP, pokoknya sama nusuk ngono. Kudulo be wong, ya, belajarlah bersosial dengan baik. Ono guru matematika itu keren. Guru matematika rata-rata keren ya. Kalau menurut saya, karena dia itu sering mengolah otak kirinya. Otak kirinya yang kemudian bermain. Tapi tidak semua guru matematika keren ya. Tapi banyak guru matematika itu yang rondo pinter medeni. Ya karena otak kirinya itu logika otak kirinya yang diasah, sementara otak kanannya yang di situ ada sisi spiritual, ada sisi sosial itu terabaikan. Tapi kadang-kadang keras gak keras itu soal turunan, soal watek. Tapi bahwa pola pikir terlalu logistik ya, terlalu logistik itu bisa membuat orang keras, antisosial. Tapi dikongkon utek jas. Wa fihi asratun babu subaiyu utai bab kang bangsa pitu. Bangsa itu wafihi lan iku ing dalem bab asratu mawa'idha utawi 10 pira-pira mau'idha. Khamsatun utawi kang 5, khamsatun utawi kang 5 iku ahbarun pira-pira hadis. Wal bagilan utawi sisane iku asarun pira-pira qaulus sahabah. Saya dikasih wal maqalatul ulanan utawi pangandika kang kaping kawitan iku an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam sab'atun nafarin utawi 7 golongan iku yuzillu ngiyup-ngiyupi hum ing sab'atun sapa Allahu Allah
Ngiyup-ngiyup itu ya iso iyup-iyupan temenan, ada hanya sebuah kiasan dalam arti dapat perlindungan. Jadi sampean iku di akhirat iku ning krungu yuzilluhum ngiyup-ngiyupi hum ing sab'atu nafar, ojo bayangno payung. Sampeyan bayangno payung. Ora kanggo payung iku. Allah tahta zilli arsihi ing ngisor-ngisore iyupane arsi Allah. Ngisor-ngisore iyupane arsi Allah yauma la dhilla. Ing dalam dina kang ora ana iyup-iyupan iku maujud illa dhilluhu kejaba iyup-iyupane Allah. Illa dhilluhu kejaba iyup-iyupane Allah. Jadi kira mahsyar itu ya, padang sahara, gak ada wit, gak ada bangunan, gak ada trotoar. Ayahmi tegese ngerekso jogo ing sab'atu sapa Allah fil mauqifi ing dalem nggon kandhek tegese mahsyar. Fil mauqifi ing dalem nggon kandhek. Dadi sesuk iku ana nggon ngetem ya. Nggon ngetem iku panggonan sing luas terhampar menungso pertama Nabi Adam sampai manusia paling akhir berapa miliar kira-kira ini? Ada nggak 1 triliun? Hah? Produksi manusia itu oleh Nabi Adam sampai akhir ada nggak? Triliun nggak ada. Hah? Nggak ada triliun, nggak ada. Penduduk dunia ini satu zaman sekarang aja bisa 5-6 miliar ya, 5 miliar. Terus dihitung 5 miliar. Masa ono? Mergo sak triliun itu kan sak miliar ping 1000. Katakanlah di rentang 100 tahun atau di rentang 70 tahun per fase. Tapi zaman Nabi Nuh suwi 1000 tahun. Mauqif minal makari saking kira-kira perkara sing gak nyenengno, jadi seuenak. Jadi kaum atau orang-orang mukmin muslim yang dapat naungan Allah di mahsyar nanti itu tidak hanya sekedar adem gitu ya, tidak sekedar adem tapi dapat perlindungan dari hal-hal yang tidak menyenangkan. Sapa iku imam adilun kang adil, adilun kang adil. Wa utawi imamun adilun iku kuluman saben-saben wong. Iku gak usah memang adilnya. Wa utawi imam ngono bae. Iku kuluman saben-saben wong nadzara kang angen-angen sapa man mikir fi syai'in dalam siji-siji min umuril muslimina saking kira-kira perkarane wong Islam. Minal wulati bayane pira-pira penguasa wal hukami lan pira-pira hakim. Penguasa karo hakim. Kalau di Indonesia itu ada tri apa? Tripod. Hah? Tripora. 3 elemen dalam pemerintahan itu apa? Legislasi, terus legislatif, terus eksekutif, terus yudikatif. Nah. PKN boleh piro? Jadi di sini ulah itu ya eksekutif. Kalau hukam itu legislasi. Siapa? Ya, legislasinya.
Ya ngono ku delok lah. Apa bedane yudikasi Yudikatif. karo eksekutif? Sepur banter. Eksekutif. Siji imam sing adil. Tapi saiki imam adil itu jarang. Wong adil di pemerintahan, wong sing bersih di pemerintahan tambah gak kuat, gak ono rewangi. Karena sudah membudaya. Yang namanya suap, namanya pelicin. Halo. Iya, ini gak ada pelicin, gak cair. Repot ya. Jadi gak kuat sing dhuwur, ana duwe cair terus dhewe weruh terus gak njupuk ngono lho ra kuat. Akhirnya tawa-tawa, anu ya iki ana duwe 150. Tak gawe proposal ya sak laporane. Tapi ku ya mudune 100 sing 50 ya. Ngerti dhewe. Gelem ora gak gelem ya gak usah ngono. Ya gak apa-apa. Aturan ngawuren. Ya udah, pancen yang babakan ngono wis apik. Aduh. Kanggone sing ya. Kanggone sing isor kalau uang 100 juta itu untuk sebesar-besarnya untuk apa? Bukan untuk pribadi intinya, itu ya nggak apa-apa. Tapi kanggone sing 50 mau pungutan iki mau. Apa? Haram ya. Karena nggak ada alasan. Yang bawah kan alasannya daripada nggak cair ya. Berarti kan diperes. Jatahe 150 itu jatahe HE. Tapi yang cair kabeh nggak iso. Cair 100. Makanya untuk yang bawah sodako, untuk yang atas pungutan liar. Sekolahan-sekolahan. Enggak pengurusnya tiba pengen tiru duri, pengen ruwet pisan. Nah, udun 80. Tiga kepalanya nyair no kalau mana. Duit 150 jadi 50. Contoh yang baik. Ono sing bener-bener jangan sampai bocor, jangan sampai ada pemborosan. Kaliran kabeh anak buahe. Saldone wakeh tapi kaliran kabeh mengejar saldo ngono ya gak tepat. 9 juta. Karena berangkatnya orang menyumbang itu kan sebetulnya tujuannya nganggo acara. Terus kemudian di dalam ada pola sendiri, prinsip sendiri. Acara adalah sebagai alat saja untuk mengumpulkan saldo yang sebanyak-banyaknya. Nah yang menurutku malah nyeleweng tujuan. Mesisan diumumno dari awal. Niki acara mau kangge pantes-pantesan, sementing saldone kathah. Insya Allah gak ada sing urun. Wasabun nasa'a min ibadihillahu ta'ala. Wasabun dan pemuda nasa'a kang tumbuh fi ibadatillahi ing dalam ibadah datang Allah. Wasabun dan pemuda nasa'a kang tumbuh min ibadatillahi saking ibadah marang Allah. Nah kita tumbuh di dalam kemelaratan ekonomi. Dewek-dewek itu lahir di zaman wong tua dewek melarat, dolek ekonomi, ngrasakno nasa'a fi ibadatillah. Nah ngono kuwi dewek sek kumanan ajaran akhirnya ngerti sembahyang. Ngerti elek apik ngerti apa
kewajiban agama. Halo, iki barang asline. Luar biasa ya, dhewek iku gak dari keluarga yang tradisinya itu ibadah terus, ekonomi wis gak mikir loh. Kayak keluargane apa? Mas Ayah Mekah iku lah. Kerjane iku ibadah ya, kerjane iku ibadah ngimami masjid, Imamul Haramain itu ya. Misalnya keluarganya harus ibadah kok, terus dijamin ekonomi ini. Ya bener wis kak, ribet masalah macam-macam. Wasyabun nasa'a fi ibadatillahi ta'ala ibtada'a tegese miwiti, ibtada'a miwiti apa umure syab fiha ing dalam ibadah. Apa itu? Wa mutalab bisan lan wong sing jungkung biha kelawan ibadah. Wa khususan den khususaken apa asyabu pemuda di anahu krono saat temene asyab iku mahallus sahwati panggonane sahwat. Makane bolak-balik tak omongno bocah nom-noman zaman saiki sek nyempatno ngaji kitab tiap malam minggu itu luar biasa. Mungkin ngaji kitab itu biasa, tapi kalau diadakan di komunitas non pesantren sangat-sangat bernilai. Mereka sampean rene lho melaku sepedaan. Terus di sepanjang jalan aku harus ketemu macam-macam, termasuk ketemu kuntilanak barang. Nah, aku tetap sampai tujuan dalam rangka ngaji. Padahal 1 jam lebih ini bisa jadi digunakan untuk hiburan. Tapi saya sama sempat. Ya, semoga-moga ngaji ini dewek. Jadi jalan ini dewek bahagia di akhirat. Sama gak jomblo sih. Wis rapi. Waras jurun sih. Waras jurun wong lanang ya karo kang eling. Nah iki lho, waras jurunan wong lanang ya karo kang zikir atau eling sapa? Rasul Allah ya Allah birisane kelawan lisane wong au qalbihi utawa kelawan atine wong. Makane nak dhewe iku sangat dianjurkan untuk memperbanyak zikir. Nah, ngono lakonono sampeyan yamunah ini diperintah kongkon zikir dengan jumlah tertentu. Itu termasuk apa? Torekoe dhewe. Jadi kalau sehari semalam harus baca sholawat paling enggak 16.641. Sama lakoni. Hah? Ket sampean petuk Pak Yai, petuk aku. Sampean nglakoni ngono pembiro. Nah, terus yamono nyamen iku lha wae. Kok gak ono peningkatan, ya. Kok mengalir tanpa perkembangan, tanpa peningkatan. Terus dadi opo? Gak pengen dadi wong istimewa ta. Istimewa di mata Allah. Terus setelah maghrib baca subhanallah bihamdi subhanallahil azim astaghfirullah 100 kali. Subhanallah wa la ilaha illallah Allahu akbar 100 kali. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim 100 kali. Terus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin 100 kali. Terus terakhir la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama harus berusaha membiasaan dan berusaha cepat. Gue nih sama nih sok apa cepat akhirnya gak males lah. Saya bawa baca Fatihah 100 kali itu cuma 5 menit. 5 menit.
Jadi saya baca Fatihah, Qul Falaq Nas itu 5 menit kali 4 20 menit. Sama maca Fatihah 100, Qul 100, Falaq 100, Anas 100 itu sawang-awangan. Terus dia sak jam itu sawang-awangan. Akhirnya gak nglakoni. Nah sebenarnya setiap ujian yang sampai alami berupa apapun itu sebenarnya konsekuensi daripada perjalanan. Perjalanan karena samanya sebenarnya dikehendaki baik. Kita itu dikehendaki baik, cuman gak nyadar. Ono sing dijotosi wong padahal gak ngerti urusan, banyak kabeh dalan. Masalah sasaran lho sapa? Ono sing mencolot kedelinges sibule. Nah, menurutku sampean kudu nyadari kalau semuanya itu sebenarnya bagian dari perjalanan. Dikehendaki baik, Ren. Ya, dikehendaki baik. Nah, sama dikehendaki baik terus gak krosok. Bahaya. Kadang kita itu diberi ujian sing cara akal wis mandek, usaha apa ae wis mandek. Mung isane tawakal nang Gusti Allah. Ditambahno luwih apa? Mutu duwike gak ono. Kayak masalah jodoh sampean itu ora jelas ya. Di luar kemampuan. Sama niku jodohnya tekone kapan? Karo anake sapa? Ya gak jelas kabeh. Jadi sampean kita itu harus punya kiat untuk lebih baik. Ojo pancet ae. Sampeyan pancet ae kok. Susah jenuh. Dan sulit sekali sampean akan mendapat keistimewaan ya tanpa ada mujahadah. Ojo kira nangani jin niku terus anggere apal donga terus diwaca ngono bae. Kuku macan. Ya, ngono tok iku masyaallah butuh mujahadah luar biasa. Butuh mujahadah luar biasa. Padha waca bismillah. Bismillah sing ditirakati karo gak ditirakati beda. Sama melakukan penanganan orang yang sakit bisa gampang sekali. Iki dongane ngono gampang. Kadang ndek ngono dongane. Waca iki ngono. Gampang. Tapi lapete siji. Wong gak tirakat karo tirakat itu bisa jadi masalah simbolnya sama, tapi efeknya yang berbeda. Nah, sampean kalau pengen punya peningkatan spiritual, peningkatan kebatinan, itu harus punya kiat usaha yang kuat ke sana. Nek gak ngono ya ngono ya ini padha wae. Engko kawin ya padha wae ya ngono wae. Sampai matek ya ngono wae. Karena kita harus kira tiap waktu harus punya peningkatan, tiap hari harus punya peningkatan dalam ibadah, peningkatan dalam tirakat. Riyadhah ojo bayangno sing berat sing kaya ndek pondok-pondok enggak. Sing perlu diperhatikan ngene lho, sampean kalau sudah punya wirid rutin gitu. Pokoknya mari maghrib maca iki niate ibadah. Lakonono temenan. Jadi ku sampai kok ketinggalan, dikodoi sisuke. Misalnya aman punya wiridnya subhanallah bihamdi subhanallahil azim astagfirullah 100 kali misalnya setelah maghrib. Karena ada kesibukan tertentu akhirnya gak kelakon. Sisuke longgar, sisuke maca 200. Itu menunjukkan bahwa kita pengen istiqomah. Nanti dari wirid-wirid itu, dari zikir-zikir yang istiqomah kita lakukan, itu bisa menggerakkan kita lebih semangat sholat.
Jangan kira gara-gara itu terus kemudian malah akhirnya sholatnya kepondal, enggak. Karena kenapa sih kita itu malah sholat? Ya karena hubungan kita dengan Allah itu hanya sholat. Itu pun hanya berapa persen ketika kita sholat. Husu'e sabiro, kadang mau takbiratul ihram tok oke ini. Ku Fatihah oleh 5 ayat 11. Ada Fatihah oleh bismillah 11. Sampai akhir iki mau petang rakaat atau rakaat gak eling. Sampai rakaatnya lali. Nah hal-hal demikian itu harus direnung ya, kekurangan kita itu harus kita renungkan. Ini gak ngono. Yang dulu satu gak pernah punya cita-cita punya ilmu cara menangani jin. Kurikulumnya juga nggak ada. Itu lebih sifatnya itu reaksi kita, bukan ilmu tersendiri. Gak ada tuh kurikulum di pondok babu corone nangani jin. Gak ono. Di kitab apa wae gak ono. Ya kita semua yang diberikan oleh kiai berupa doa, wirid-wirid, ya, kalimah-kalimah munajat itu murni ibadah. Jadi gak ada motivasi pengen rojin barang orang ana manfaatnya sama ning rojin itu terus lapo merotok ae wis cerita ngono ta. Nah wong sama ceritane jere bosen cerita jin bosen wong bocah cilik sing seneng sama ceritane jin. Ning ceritane beda ning pancet ya bosen pisan. Nah itu gak penting karena dulu saya itu semua ya mau doa wirid yang dijazahkan kiai itu murni lillahi ta'ala, walaupun fadilahnya ada tapi bukan fadilah yang kita kejar. Dene sewaktu-waktu ya Allah itu memberi manfaat pada diri kita terkait dengan amaliyah kita, itu soal ya gitu. Itu soal ya. Kayak misalnya ada wirid naruddu bikan ada amin kulli wijhatin wa bil ismi narmihim minal bu'di bisatat. Itu Pak Yai pesen sama wiridan iku ojo kanggo ngantem wong dosa, ojo kanggo ngantem jin sing gak salah dosa, ngantem sapa wae dosa. Terus damel napa? Ya lillahi ta'ala, niate ngantem nafsune, ngantem setan. Nah hubungane ujung-ujung kanggo takwa. Naruddu sing iku bahasane ngono, kalimah hizib, ya, hizib autan itu perintahnya untuk menyerang nafsu agar lemah, menyerang setan agar lemah. Naruddu. Padahal itu di konteks lain digawe antem wong hizib. Hizib itu kan konteksnya konteks apa? Konteks yang sangat dramatis dan sangat apa mencekam, konteks perang. Nah gak usah diamal no basa hizib, wong udah panas efeknya. Kecuali sama dapat ijazah khusus dan diamalkan secara pribadi. Ojo ngamal no hizib ngejak konco, bahaya. Karena hizib itu harus lewat ijazah khusus dan diamalkan secara khusus, gak sembarangan. Ini masalah tiba, masalah simtuduror, masalah berjanji, rotibul haddad itu umum, itu sifatnya umum, tidak khusus. Ya artinya gini loh, ojo bisa mengalir, kumpul-kumpul terus mengalir tanpa ada kiat untuk peningkatan diri. Apa peningkatan kualitas diri? Ini harus yang tahu ini nanti. Anu Pak, meningkatkan kualitas diri. Ngopi ya ngopi, akhirnya ngopinya kan merenung, tafakur, insya Allah. Kalau bahasa meningkatkan kualitas diri. Jadi sama punya wirid ijazah dari kiai itu amalno secara istiqomah. Ojo melek turu mangan HP-an.
Oke ya, wis sakmono. Ada pertanyaan silakan kalau mau tanya. Monggo Cak Sin. Tapi kadang kita itu apa ya, sifatnya itu sangat momentum. Momentum itu gini, nalikane dari ati munutan ya. Terus persiapan itu koyo yo kita itu koyo sibuk-sibuk wong sak donya kalah kabeh kok sibuk-sibuk dhewe. Barang munutan mari kan ya wis mari munutan mari. Ono apa ya gak apa-apa. Persiapan sambutan. Kembali ke diri sendiri. Lali karena Ojo nalikane ono acara koyo yo mari acara lemes. ngatere tahun baru. Ayo silakan tanya. Monggo. Bet. Boten tanya. Bet pertanyaanmu wingi lho. Pertanyaanku wis iki lho. Sing mengandung ini. Sing ngandung iki. Warasulun lan wong zakara kang zikir sapa wong Allah ing Allah. Wis anu ya, sam-sam cegah ya. Kurang. Tadi mulai harapan lebih. Marana hadis. Dirisane kelawan lesane wa apa gitu utawa atire wong horian hale sepi minana saking manusa au minal iltifati utawa saking noleh lima maring perkara siwa Allah saliyane Allah. Dadi zikir walillah, aja pengen sakti, aja pengen roh barang gaib, gak usah. Saya dulu gak pernah. Jadi alamiah, artinya gini, saya tahu gitu-gitu itu ya dengan sendirinya kan, bahkan dulu itu meresahkan saya karena dulu di pondok itu sering diganggu jin. Saya itu sering diganggu jin dan itu bagian dari beban tersendiri ketika saya mondok. Ternyata semuanya itu bagian dari perjalanan tanpa disari. Fokusnya yang lakoni dawe guru ngono bae. Jadi saya tuh nggak pernah yang namanya tirakat. Ono ning kok nglakoni pas bangsa sing sifatnya ibadah ya ibadah ngono bae. Karena nggak ono niat apa-apa nek ibadah. Awal minal iltifati lima siwa Allah. Terus apa itu terusnya? Fafadot salah harokate fafadot mongko mili ayat syarat kesimili apa ainahu moto lorone wong tamaan apane tamaan loe. Cobalah dilakukan sama silo tengah malam ya, sholat hajat atau tahajud, terus istighfar, terus menangis. Lakukan sekali dua kali dalam hidup atau mungkin banyak kali. Ngono gurung tau nglakoni. Terus piye? Dadi opo? Tam'an min khasyatillah, saking wedi marang Allah taala maha luhur sapa Allah wa rasulullah. Wong lanang kalbu kang utawi atine rajul iku muta'alliqun talikun kegumantung bil masjidi kelawan masjid idza kharaja nalikane metu sapa wong engko ning muta'alliqun bil masjid akhire muta'alliqun billah. Nah iku guru iso nglakoni. Malah kadang-kadang kula niku ya ning salat jamaah teng desa rasane ku males. Bareng pas lunga-lunga ndelok masjid apik ngono pengen mlebu jamaah. Penyakit. Mergo masjid itu dosa kabeh.
Tapi nggak alasan ya. Tapi intinya kalau kita nggak bisa jamaah, anggap itu kekurangan yang sangat besar. Kita mohon ampun, mohon hidayah agar Allah menggerakkan kita, memberikan maunah agar bisa jamaah. Ojo pisan-pisan ngeremehno jamaah. Senajan durung iso. Manhu saking masjid hatta yauda saengga bali sapa wong ilahi maring masjid. Ayo kalbu tegese utawi atine wong iku sadidul hubbi, banget senenge lagu maring masjid. Makanya sebenarnya kalau soal masjid itu apa ya? Jangan suka mengadakan konflik di dalam masjid itu. Tukaran di masjid. Ono wong nang tukaran di masjid akhirnya malas ring masjid. Mergo ben eling masjid, eling kenangan gak enak rupa tukaran. Bantahan masjid. Bukan diskusi atau basul masail. Tukaran, debat sampai panas-panasan. Harus dihindari. Wal mulazamatul jamaati lan netepi jamaah fi dalam masjid. Fihi dalam masjid. Ya arek-arek ini soal jamaah. Saya itu kalau lihat sama-sama jamaah itu seneng. Padahal aku gak jamaah, tapi durung jamaah seneng. Apa mana iso jamaah dhewe. Minimal menghormati jamaah. Makanya wae jamaah ojo rame-rame. Apa mana main remi di teras wae jamaah. Tambah gak tepak ya. Warajulun lan wong lanang tasodako kang sodako sapa rajul bisa takoten kelawan sodako. Ayo sodako tu tatawi tegese sodako sunnah. Fa'akhfa nurikari delikno nyamarno sapa wong ha ing sedekah. Ayo kata mati tegese nyimpen delikno sapa wong ha ing sedekah. Alinasi saking menungso. Iki lho maksude sedekah sir karo sing diumumno iku luwih apik sing sir untuk menjaga keikhlasan. Pak tujuane siar Pak, ngono. Ya ora apa-apa. Tapi wong kene gak dikei hidayah, kok siari ping 1000 ya tetep gak sedekah. Kok siari ping bolak-balik tetep gak sedekah. Mergo masalah sedekah iku masalah hidayah. Jadi gak usah alasan siar-siar. Anggap ae konsep senenge siar. Apa sek senenge diumumno ngono bae. Tapi ini diumumno sirron wa alaniyah gak apa-apa. Tapi ning kula kok luwih apik disir karo alaniyah ya apik sirron daripada alaniyah. Falam ta'lam termasuk sampean ya tak mana termasuk sama sedekah ndek wong iku lho apik ngedeng apa dengan apik wong akeh sir apik sir Pak tapi kayak contoh kanca-kanca wis gak usah pokoke contoh kayak contoh barang. Iki sedekah khusus ya, sama pengen kayak konco 1 juta. Karena ada kebutuhan khusus gitu. Ini bisa ojo rowong. Berdua saja lah. 1 untuk menjaga keikhlasan. 2 untuk menjaga kehormatan yang diberi. Karena memposisikan orang diberi itu sebenarnya merendahkan orang yang diberi di hadapan orang lain. Loh ngono. Falam ta'lam lan orang ngerti apa simaluhu tangan kiwane wong maing barang sonaat kang agawe apa yamiluhu tangan tengene wong. Pon suwi
Wallahu a'lam bishawab. Maulaya salli wa sallim daiman abad ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli yawmin ahwalil muqta'i bil mustafa balli wa maqasidana waghfir lana ma qada ya wasi'al karami. Kawan-kawan sekalian, saya minta bantuan doanya ya. Doanya terkhusus satu untuk Ibu Muniroh ya, dari Sabean ya, sekarang masih belum sembuh. Kita mohonkan kepada Allah agar segera diangkat penyakitnya, sehat kembali. Terus kemudian untuk Bu Erna, kita doakan beliaunya juga sabar, tabah menghadapi sakit, ujian sakit yang diberikan Allah ya. Kita tetap memintakan kesembuhan pada beliau ya. Semoga semua dosa-dosanya, kesalahan-kesalahannya diampuni Allah. Kemudian juga untuk putrinya Ibu Novi yang sakit mengalami abnormal bayinya. Kita doakan semoga sehat dan normal, seluruh organ tubuhnya tumbuh dengan normal, sehat selanjutnya ya. Kemudian untuk semua pihak ya, termasuk